Mangan sikit lor, tuh mangan karo awe dua nila tuh. Enak lambah iki santen. Sayur nila disanten. Digoreng sikit iki Mbah mau iki terus disanten. Kuwi lalapet godhong kemangi. Tuh, lalapane kemangi karo sayur iwak. Enak ya, Mbah. Wae. Mbah mah seneng nek enak duduhe. Wah, mantep tenan. Pas karo sayur nila. Lalapane kemangi. Enak lambah koyo mbek mangan ijo-ijo. Enak loh. Sayur nila cocok.